Dilanjutkan dengan sambutan yang kedua, yaitu dari wali santri, yang akan disampaikan oleh Bapak Kiai Basuki Rahmat. Kepada Bapak Kiai Basuki Rahmat, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'i rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyana al-kafarati wa al-talihin wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu bitamasuki syariatihi salihin. Amma ba'd. Hadrotal muhtaram minal kiram, wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para sesepuh, so para kesepuhan kang tansah kawula hormati, so ingkang tansah kawula mulyakaken, wana khusus dumateng beliau Al-Karim Ibnul Karim panjenenganipun Romo Kiai Haji Taifur Rahman saking Purworejo nyun sewu, ingkang tansah kula hormati, so ingkang tansah kula mulyakaken, so ingkang tansah kula jatong barokah ngilmunipun. Lan dumateng Akhil Karim beliau Bapak Kiai Aswad Baroj selaku pengasuh Panggok Tahfid Pandanarum Pegadingan kang tansah kawula mulyakaken, so ingkang tansah kawula dherekaken. Lan dumateng Bapak Aparatur Pemerintah sak stafipun kang tansah kawula mulyakaken ugi. Lan dumateng warga sekitar Pegadingan, umumipun masyarakat mriki soho sedaya tamu undangan ingkang tansah kula mulyakaken, so mboten kirang rasa hormat kula dumateng panjenengan sedaya, mboten supe dumateng santri-santri, putra santri-putri soho pengasuhipun Ustadz Aswad Farod besertanya ini pun beserta sedoyo Dewan Asatid Asatidah ingkang tansah kula mulyakaken. Santri pun awalan monggo kita sareng-sareng tansah muji, tansah alam dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring dumateng kita lan panjenengan sedoyo kesehatan sehingga wonten ing wekdal menika kita lan panjenengan sedaya waget angrawi acara khatmil Quran bil ghaib 30 Desa Pegadingan Pandanarum kanthi mboten manggih alangan satunggal punapa. Alhamdulillah. Shalawat sering salam mugi katur mugi kancuk dumateng baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita lan panjenengan sedaya
seestu-estu angsal syafaat menjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para pilingkas sedaya ingkang tansah kula hormati, so ingkang tansah kula mulyakaken. Nyuwun sewu, janjane kula kaget nggih. Kula niku nyuwun sewu sanes kiai nggih. Sanes kiai terus kula kaget malih, kula keng munggah panggung. Janjane kula deg-degan nggih. Bismillah mawon nggih. Sepindah ngeturaken syukron katsir. Terima kasih banyak dumateng pengasuh Panggok Tafid ingkang sampun berkorban baik zahir maupun batin anggenipun kula wentah putra-putra atau santri-santri sing nyuwun sewu santri-santri pun ingkang tesih alit masyaallah. Mudah-mudahan pengasuh Panggok Tafid menika dipun paringi ilmu ingkang tansah barokah barokai manfaat manfaati baik wonten ing dunya maupun wonten ing akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Selanjutipun kula mewakili sedoyo saking elemen wali santri mengucapkan atau ngaturaken nyun pangapunten ingkang saageng-agengipun saking pihak pengasuh maupun warga sekitar mbok pilih kathah kekiranganipun uto kathah keluputan pinipun anggenipun srawung kali panjenengan sedaya sepindah malih kolonjong agung pangapunten ingkang saageng-agengipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mboten panjang lebar amargi sampun rindu sampun kangen mongkitulah hasanah saking romo gemeniko aku lillahi hakatan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.